Anakku sing cilik iki malah cita-citane iki dadi guru PAUD. Lho. Oh to. Talangane nak sesuk joget ya anakku sing gedhe wis ora gelem seni nang nggon Jawa, nang nggon seni modern piano. Ya. Sing lanang ki mulai gelem dolanan wayang ning kamar ning dikancing. Ya. Isin karo kowe ngajar mayang tok delok ya isin. Isin. Oh mayang tak rungokne kok njaba kok bahasa Indonesia. Oh ya wis men ra apa-apa suwe-suwe ra ya apik. Iya. Bagaimana kamu? Ya tidak apa-apa. Iki anak dalang nek kulino ngegame ya ngene iki. Wayang basa Indonesia. Iya. Ha sing cilik tak kon joget kok, "Ma, aku tuh mau jadi guru." Oh ya, pada ibu. Enggak, ibu kan dosen. Aku mau jadi guru anak kecil-kecil, PAUD. Oh ya. Wis pokoke syukur. Dene iki kelenggan sak mengko para kula wangsa ing Dwarawati tansah pinayungan jiwananing Hyang Mahanasa. Wondene dungkap ingkang mangka loro. Sawanipun Kakang Kula Jendrawati iki bakal nyatakake pawarta ing wis bineta mbok bakul sinambi wara. Persasat jagat ingkang keberbeken. Apa pancen kabar iki mau kepara nyata? Apa pancen mung kandhek ana ing pekabaran? Kresna, ndak jaluk aja walang ati rasa sangga runggi. Matura kelawan kula Kakang ingkang prasaja jumbuh kelawan apa ing ndak takokake marang sira Yayi Ndrawati. Koko Prabu badhe ndangu menapa? Apa pancen kepara nyata wis ana telung candra kelungguhan iki Arjuna kadangmu ing Madukara ninggal kasatriyan Madukara ninggal kewajiban negara Ngamarta malah kabar sing ora ngepenakake pikiringipun Kakang Sembadra bali marang Ndrawati kabar iki mau apa pancen kepara nyata apa mung kandhek ana ing pekabaran sira Yayi aja nganti sangga runggi prasaja karo pun Kakang Yayi Prabu Kresna. Lah kok pasuryaning Syadi katon rengu cawus gewayane. Koko Prabu, Yayi Prabu Ndrawati piye? Estunipun kula ngawontenaken pasewakan menika inggih badhe angrembak perkawis kadang paduka inggih menika pun Nyai Arjuna anggenipun sampun tigang candretan kelengganing dinten sak mangke menika. Nilar dhateng kasatriyan Madukara miwah nilar kewajibaning kasatriyan negari Ngamarta. Malah sak mangke sampun wonten setunggal candra menika kadang paduka Yayi Wara Sembadra nilar kasatriyan Madukara tumunten mapan wonten negari ing Dwarawati Koko Prabu alah jagat dewa bathara jagat pangestu Ndara. Lah yen kaya ngono pancen bener kabar sing dak tampa pancen Janaka wis watara lama iki ninggal kasatriyan Madukara lan Sembadra purik ana ing negara Dwarawati rak ngono to. Inggih kasihan mekaten kok. Kresna. Ora pisan ora pindha Janaka mesti ninggal marang kasatriyan. Marambah makaping-kaping pendak-pendak Janaka ninggal marang kewajiban, ninggal marang negara Ngamarta, ninggal marang kasatriyan Madukara. Yen bab perkara Janaka nggone lunga saka kasatriyan wae ora dadi perkara. Ning wis ping pira aku tak takon karo Yayi Prabu Ndrawati. Sembadra bali marang negara ing Ndrawati. Iki mengko doh nyono cerak nyono padha mestani yen to Sembadra kuwi ora digatekake dening Janaka. Janaka kurang nggone tanggung jawab kelawan garwane. Monggo yen to Janaka iki mengko ora bali marang kasatriyan Madukara, tegese Sembadra rondo. Mongko wong rondo kuwi nadyan le mlaku wis dijinjet-jinjet mesa dirasani karo sanak kadang tangga teparu. Inggih. Mila mekaten Koko Prabu. Kanan ingkang mengkene mau sing wirang dudu pun Kakang dhewe. Sing wirang klebu Syadi. Merga Sembadra ki kadangmu, Sembadra ki adhiku wadon. Iki kabeh dumadi merga saka Yayi Kresna ingkang ora gelem mituhu marang dawuhing Baladewa. Mboten mituhu perkawis menapa Koko Prabu? Biyen nalika Syadar ngrabeke Wara Sembadra pun Kakang wis matur karo Syadi yen to Sembadra dirabeki karo Si Burisrawa. Nanging Syadi puguh ngrabekake Sembadra kelawan Janaka. Monggo nyatane saiki coba tontonan. Nadan Arjuna kuwi persasat baguse tanpa timbang. Nanging sing jeneng kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Baguse Janaka kuwi ora tumus tekaning lahir batin. Buktine pendak-pendak dheweke nglungani kasatriyan Madukara. Pendak-pendak dheweke nglungani marang kewajibaning kasatriyan. Ngono kuwi jenenge wong lanang sing kurang tanggung jawab.
yen tak rabai karo Burisrawa si Adi nayogyani nadyan Burisrawa kae agal growal-growal wonge sarwa kuciwa kaya ngono ning aku percaya tresnane kelawan garwa malah ngungkuli kalang si Janaka. Inggih Kaka Prabu. Ya. Mula babagan perkara iki ora sandadak digelani. Wis prestekno wae Janaka mati. Lho mangke rumiyin. Arjuna nembe mindran saking kasatriyan lan dereng wonten pawarta menawi Janaka menika sirna. Kenging menapa paduka Kanjeng Kaka Prabu lajeng paring dawuh mekaten. Lho, kanthi pawadanan dasar aja nganti Sembadra kuwi lara-lara uripe. Nadyan ragane katon seger ning batine remuk mung pendak-pendak ditinggal lunga karo sing lanang. Pendak-pendak ditinggal minggat karo sing lanang. Mula rasa dadak dibalekke karo si Janaka. Wis meng ning Darawati wae rasa dadak dibalekke ning Madukara. Aku kang bakal mboyong para Sembadra tak rabekke karo Burisrawa. Nuwun sewu, lajeng menika tata cara pundi cobi kula nyuwun mriksa. Wong sing jeneng wong omah-omah durung pegat sarta durung wonten tandha-tandha menawi ingkang jaler menika sampun ngemoye ingkang setri lajeng panjenengan nglamar dhateng Sembadra badhe dipun rabekaken kan Burisrawa. Menika mangke menawi Janaka inggih to menawi boten wangsul dhateng kasatriyan. Nanging menawi Janaka wangsul dhateng kasatriyan menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan tartemtu dados gegeran. Wondene gegeran menika sinten ingkang mletekaken geni mboten sanes kejawi namung paduka Kanjeng Kaka Prabu tak tanggunge ora usah wedi. Yen pancen Janaka iki mengko ora trima Sembadra tak dawuh karo si Burisrawa. Ala becik bener luput pun Kakang bakal nyangga. Sabab ngene ya. Yen nganti keterus-terus jak Sembadra iki mengko dadi bojone Janaka tanpa runga iki mengko kowe karo aku mung bakal kelangan adi wedok. Liripun kados pundi? Siji tansah ditinggal lunga karo sing lanang, Janaka mesti lunga. Angka loro, mongko Janaka ki nek lunga ki ora kok perkara dheweke iki nggayuh apa ta apa, ning bali mesti nggawa bojo. Lah kuwi lho sing ora penak ning kono kuwi. Sembadra ki wis keloro-loro, wis diwayuh karo Sri Kandi, Manuhara, Larasati, Dresana lan sak piturute. Iki mengko nek bali nggawa wong wadon meneh piye rasane coba? Apa ora jeneng remuk-rempu dadi bubuk atine Siwara Sembadra. Nuwun sewu. Janaka kesah menika dereng kantenan menawi lajeng pados garwa malih Kaka Prabu mergi kula menika apal kalian pambeganipun Janaka. Pambegane Janaka menawi kesah menika wonten tigang perkawis apa wae. Setunggal wiku Aldaka, angka kalih payu katemping Samirana, angka 3 kenya jinatu krama. Kuwi basa apa meneh kuwi kaya ngono. Siji mau apa? Wiku Aldaka. Wiku Aldaka tegese apa? Wiku Aldaka menika Janaka kesah. Menika menawi wonten pandhita ingkang wegik, pandhita ingkang pinter, tur pandhita ingkang digdaya. Janaka mboten badhe kantun tansah badhe suwita dhateng pandhita menika kala wau. Mboten pati-pati jugaranggenipun suwita dhateng Brahmana kala wau menawi dereng telas ngelmuning Brahmana. Mila Janaka menika mboten aneh menawi dados pitataning jalma unusaning titah. Lah nek lungane golek Brahmana terus sinau meguru kuwi apik. Jenenge apa kuwi mau? Wiku Aldaka. Ha. Sing angka 2 payu katemping Samirana. Tayo, payu Kaka Prabu. Janaka numpak bis ngono mboten. Payu katemping Samirana. Kuwi tegese apa? Menawi wonten satunggiling nalindra utawi negaring ketekan mengsah, Janaka menika satriyaning jagat. Tanpa dipun perintah, tertentu Janaka ngrencangi dhateng negaring ketekan Parangmuka menika sarana ngisas dhateng Angkara Murka Prabu. Ya, kuwi apik. Wiku Aldaka payu katemping Samirana kuwi becik. Ya muga-muga wae lungane Janaka golek Brahmana utawa ngisas para wong duwe atak Angkara Murka Budi Candala. Lah ing angka 3. Lah sing 3 apa? Kenya Jinatu Krama. Kenya Jinatu Krama ki tegese piye? Janaka menika mboten badhe kendhat. Tansah badhe nderek nglamar menawi wonten putri ingkang ayu, tuwin wonten wanudya ingkang sulistya ing warna. Lah iki sing aku ora seneng. Iki sing aku ora cocok.
pendak-pendak ana wong wadon ayu dipek Janaka, pendak-pendak ana wadon ayu dipek Janaka. Terus liyane iki dokumenan apa coba aku tak takon. Nuwun sewu, nanging sampun ngantos panjenenganipun Koko Prabu mboten nggadahi pamitang. Lho, pitungane Janaka menika menawi dawuh kaliyan setunggiling pawestri menika dipun netang. Diitung tegese piye? Pawestri menika kala wau kedunungan kanugrahan menapa mboten? Tegesipun saged ngangkat derajatipun Piyai Kakung menapa mboten? Amargi sakmangke ngaten Koko Prabu. Racak-racakipun nadyan Sulistya ing warna nanging mboten tumus tekaning lair batos menika ugi kathah. Nanging raganipun sarwa kuciwa nanging batosipun menika resik suci dumugining batos menika ugi kathah. Milengking dipun wengku garwa dening Janaka menika mboten ngemungaken putri ingkang Sulistya ing warna nanging Janaka tartemtu badhe ngginakaken paningal batosipun niti priksa dhateng wanita menika kala wau menawi saged nginggahaken derajatipun Piyai Kakung tartemtu dipun wengku garwa nanging menawi wanita ingkang bedal-bedal kados jaran ucul tansah ngendhak karepane Janaka kuwi ora apik. Tumrap aku sing dadi karepane Janaka kuwi ora apik. Ora apik. Lan ora wajib ditiru dening sapa wae. Coba kula wonten maring dawuh wae. Rembukaning bapak wong tuamu iki dadi kaca benggala. Bapakmu lan aku ngrembug perkara pamanmu. Mula kowe kuwi duwe kesinungan rupa bagus ning aja dienggo kementhus. Inggih ngestaken dawuh. Aja tukmis. Inggih ngestaken dawuh. Upama sesuk kowe duwe bojo, pilihan bojomu kuwi sing iso ngunggahke derajate kelawan wong lanang sarta tresnanono garwamu sombo. Tresnanono bojomu. Aja pijer mbok tinggal lunga, aja pijer mbok tinggal meguru. Noko. Kowe iki patih kok omonganmu teng celebung sak penake dhewe. Iki ning kedaton ora sak penakmu dhewe. Nyuwun pangapunten awit kula menika asring kempal kalian tiang-tiang tangga tepale sak kiwa tengen kula menika bahasanipun sampun malik sedaya. Ning kowe aja malik, mboten jinun. Kowe abdi ning Nalendra ora sak penakmu dhewe nggonmu nata basa. Inggih, iki ning kraton istaken dawuh. Kula Kang Saka kuwi Kresna, dina samengko pancen tak blabari sejatine pun Kakang Prapta ning negara Ndrawati iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging pancen diutus Kyai Prabu Duryudana nampa penangise adiku lanang si Burisrawa. Yen to isa ora isa pun Kakang kudu ndhawuhake Burisrawa kelawan si Sembadra. Mula gandeng Sembadra saiki ditinggal lunga karo Janaka. Ndak boyonge ning negara Ngastina. Tak dhawuhke karo si Burisrawa. Si Adi ora usah kuwatir yen ana muga-muga ning adimu Madukara, adimu Panengah, aku sing bakal tanggung jawab. Aku sing bakal tanggung jawab perkara iki, Kyai Prabu Ndrawati. Padha kanirarja sapraptanira Dimas Werkudara. Wah. Kresna kakangku iya. Slamet tekaku ora ana wulan Swijaga. Aku ngaturake basa aku atur. Iya Dimas Datampa liwat pangestunipun Kakang Tampanana dagegem dadekake jimat. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara Pandhararja sapraptamu. Baladewa kakangku slamet tekaku aku ngaturake basa aku atur. Datampa siadi ngabekti karo pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana dagegem dadekake jimat. Nuwun sewu, Paman. Ingkang putra pun Samba ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Paman Jodipati. Samba anakku cah bagus. Ndak tampa ngabekti karo wong tuwa. Pangestune bapakmu Jodipati Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Kakang Mas kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, bungkit ya. Ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripit dayanana ing kasantosan. Raden kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Raden. Kakang Udawa ya. Ndak tampa tiba sepadha-padha. Niki dipun sekecaken anggenipun lenggah kaya wis ora kurang kepenak. Prapaku ning negara Ndrawati, Kakang Udawa. Werkudara gawe kaget sowaning siadya ning Praja Ndrawati marata gage matura. Ana wigati apa lan saka kareping siadi pribadi apa pancen diutus dening Kyai Prabu Punta? Kresna kakangku. Werkudara piye?
Ingkang sepisan aku ngaturake sembah pangabekti dungkap angka loro. Sowanku nek Praja Ndrawati ngabarake marang Kresna kakangku yen to dina samengko negara Ngamarta komplang. Lho. Komplang sababe apa? Ngerti yo. Wis watara ana 3 candra iki. Ngamarta ditinggal dening Janaka. Wekasan durung nganti ketemu menyang endi nggone ngupaya lungane Janaka. Aku wis budidaya munggah gunung jegur segara. Ewadene ora ngerti menyang endi dununge Janaka kedadak babak anglayoni jujul Hanusuli. Ora mung Janaka sing ninggal marang negara Ngamarta, nanging klebu anakku lanang Antarja ya ilang. Gatotkaca ya ora ana. Abimanyu ya ora ana. Wah, pepes Bayu Kang Tapis. Padha menyang endi dununge ora dingerteni. Dadi bingung atiku. Klebu mbarep kakangku uga rumangsa kodheng penggalihe. Lho dadi sing ninggal Projeng Ngamarta kuwi ora mung Janaka. Ora. Klebu anakmu lanang Antarja Gatotkaca. Abimanyu ya melu lunga. Iya, lho ledan. Weh lah dalah. Lunga kok rombongan ki dene ndi? Wah, aku dhewe ora ngerti. Tumuli barep kakangku utusan karo Werkudara supaya sowan Kresna kakangku ingkang wigatine nyatakake apa pancen bener Sembadra bali ning Ndrawati. Iya, Dimas. Sak candra iki kadangmu Wara Sembadra mapan ning Projeng Ndrawati merga ditinggal karo Janaka. Kersane Nyai Prabu Darmakusuma paring dawuh kaya mengkono, piye Dimas? Merga mbarep entuk wangsit bisane timbul Janaka, Antarja, Gatotkaca, Abimanyu lan liyane sing padha ninggal marang kasatriyane dhewe-dhewe. Lamun negara Ngamarta tinunggon para Sembadra, mula wektu dina iki sowanku menyang ngarsaning Kresna kakangku diutus bareng kakangku supaya mboyong para Sembadra menyang negara Ngamarta dadi srana timbuling Janaka lan anak-anakku kabeh sing padha ninggal marang kasatriyane Kresna kakangku. Sowan ning Praja Ndrawati wigatine diutus dening Kyai Prabu Darmakusuma supaya mboyong marang para Sembadra. Yayi, aja gelo rasamu kowe tak jarwani ya Dimas. Upama ta sawaning si adiki mau rada mruput mesti wae Sembadra kelakon tok boyong. Nanging ngerti ya, lamun rawuh si adane Praja Ndrawati iki mau kalah dhisik karo rawuh Kyai Koko Prabu Baladewa ing wigati uga mboyong marang para Sembadra. Baladewa kakangku arep mboyong para Sembadra. Arep gawe apa? Werkudara. Gandeng Sembadra wis bola-bali ditinggal karo Janaka. Mula penggaliing Koko Prabu Mandura duwe iguh pratikel lamun Sembadra bakal diboyong marang Projeng Mandura. Ingkang wigatine Sembadra bakal didhawuhake karo Si Burisrawa. Merga saka penggaliing Koko Prabu Baladewa yen to Sembadra keterus-terus nggone dadi bojone Janaka, kan wurunga bakal ngelonggo ati, tegese atine adiku wadon Wara Sembadra mesti mung bakal remuk. Merga ora tau digatekake dening si Janaka. Luwe-luwe Janaka kuwi raben mesti wae bakal saya gawe lara atine adiku Wara Sembadra. Mula penggaling Koko Prabu tumuli duwe ego pratikel bakal dirabekake karo Burisrawa. Mula sing gedhe pangapuramu Werkudara yen to siadi bakal mboyong Wara Sembadra, babakan iki ndak jaluk kowe rembugan sing apik-apik karo Koko Prabu. Aja nganti dadi daredak. Sabab aku ngerti pambeganing Werkudara karo Koko Prabu Baladewa kuwi meh padha kau dosa. Tur wutuh apa anane. Aja nganti dadi regejegan ya Dimas, rembugan sing apik-apik. Oh sik, aku tak takon. Werkudara arep takon apa? Sing kanggonan Sembadra wis apa? Sing kanggonan Sembadra pun Kakang. Mestine sing mutusi perkara iki dudu kok Baladewa nanging kowe. Kowe ya klebu dulure tuwa. Saiki kowe tak tanting. Kira-kira nek Sembadra dirabe karo Burisrawa kuwi kowe mathuk apa ora? Werkudara.
Aja takon kaya mengkono iki mengko ndak ora prayoga kedadiane. Ora susah dadak walang ati, ora usah dadak wedi. Saiki kowe ngendika yen Sembadra didhawuhi Bresrawa, kowe cocok apa ora? Werkudara, cocok ora? Werkudara, aku ora penak ngene bakal ngandhake perkara ki. Ora usah dadak ora kepenak. Ana ala becike, ana rekasane, ana tantrimane Baladewa. Aku sing bakal tanggung jawab. Lho, nek nitik Sembadra kuwi isih dadi garwaning Janaka, rak ya ora ketemu nalar to, wong ya durung pegatan kok adirabek karo wong lanang liya. Iki mengko rak kriwikan dadi grojogan. Wah, yen ngono kowe ora ikhlas. Aku ora ikhlas, sak temene lahir batin aku ora ikhlas. Tegese isih genep panca indriyamu. Isih genep penggali Kresna kakangku. Isih awas, isih minangka jatining Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang iso menggalih kanthi wening. Iya. Ya ming ratu sing arep ngrabekke wong di bojo sing wis minger keblate. Wah, aduh meh adine ditinggal minggat karo bojone, arep dirabe karo wong liya. Apa kaya ngono kuwi pantes? Apa kaya ngono kuwi satrepe? Wah, nek cara aku ora bakal menehke Wara Sembadra. Yen dirabek karo Bresrawa ora jeneng bakal golek tentrem, nanging mung bakal golek saya rekoso uripe Sembadra. Upama kowe iso mikir nganggo nalar sing ganep, pikiran, etungen, gelar lan gulungan. Apa memper lan kowe iso nanggung Sembadra tentrem atine dhaup karo Bresrawa. Kowe iso nanggung Sembadra seneng atine dhaup karo Bresrawa. Yen Sembadra kelakon dhaup karo Bresrawa mangsa kala tak itungi dina geneping 7 dina Sembadra ora seneng, ana ratu tak gecek ndase. Gecek ndasmu dengkulmu mlocot kuwi. Manus maning jajalanan menungso ora tatanan. Ora ndek tata krama aku ki kadang itu kok dunake kaya ngono. Koko Prabu menika dipun rembaki ing sae. Wis ora peduli. Ora peduli. Iki perkaraning Baladewa. Sembadra kuwi adiku. Sembadra kuwi adiku sing duwe Purba Wasisa tumraping Wara Sembadra ki Baladewa. Sembadra ya adiku kuwi bojone Janaka. Aku ya duwe wenang tumraping Wara Sembadra. Ning aku kadang etus. Aku ya kadang etus. Wah, Abimanyu kuwi anakku. Abimanyu kuwi lair anake Janaka, batin anake Werkudara. Tegese aku ya duweni Sembadra. Sapa sing arep boyong Wara Sembadra? Aku sing ora entuk. Yen kowe ora entuk apa kira-kira Werkudara wani nadhahi kridaning Baladewa? Wah, biyen ora wedi, saiki ora wedi. Saiki wani, biyen ya wani. Yen kowe arep gawa Wara Sembadra, ayo langkauna dhisik bathange Werkudara. Lho, nantang karo Baladewa? Wis cetha nantang dadak lakon. Ayo lewani menyang ndi papaning wong Bandayuda. Wah, panus maring jajalan Sukertane Bawana. Yen ngono kowe karo Tamandra Baladewa. Keterangane aku iso ngalahke Werkudara kelakon mbayang Wara Sembadra rabe karo Bresrawa. Nang ngendi papane wong neter kanthi dayan metu njaba ora minggat kak longgo alukala jebol dadamu kepluk rujak polo pecah ndasmu. Wah rame embuk sing apik-apik. Wah ora pisan ora pindho. Apa sing galak ming dheke dhewe. Wah dumeh galak kok njur ngasake sapa-sapa digalaki, sapa-sapa digalaki. Galaki kok Werkudara ngutik-utik macan turu mbebeda ku kalah. Wis wani nantang kok dicandhet karo adine lanang. Mandhek ora sida perang. Nah aku isin pasewakan biyaine semene akeh wis do ngerti nek Baladewa nantang Werkudara. Bareng kresnane muni kon sareh kok meneng tegese wani ming angas. Ora wani tenan. Ela wancen wani tenan metu njaba. Wel atalane Koko Prabu. Kok Werkudara wis to, Werkudara wis. Wah, wis sareh. Ki sing di Purba Wasisa Sembadra kuwi aku. Ora usah dadak padha cemongol-congol kepengin boyong Sembadra. Nek aku ora ngentukke arep ngopo? Iki ning Ndarawati sing duwe Purba Wasisa kuwi aku. Arep diboyong Koko Prabu arep diboyong Werkudara kae nek aku ora ngeparengake ora do sida mboyong kabeh.
Ngerti ora? Yo. Aku ngerti. Lan aku njunjung marang Kresna kakangku minangka Ratu Ndorowati. Nek aku njaluk kowe sing adil. Adil piye? Aja pilih sik. Aja pilih sik perkara piye? Aku njaluk dumeh Baladewa dulurmu lanang. Aku Pandhawa ora ana sambung getih karo kowe, sing manjing dadi sedulur. Aja mbok botke Baladewa. Janji lo botke Baladewa aja takon dosa, ketok Ratu Ndorowati ora adil. Wah, dak kabeh. Kula njagoi jenengan lho Den, mboten didadak. Kabeh aida-aida. Waduh cilaka. Wah, le nancepke rong suwe didak-idak. Ora tukul. Kakang Udawa, mboyos ora sembrono. Udawa, iki sinuwun. Aku yang bakal mutusi perkara iki. Aku sing bakal mutusi perkara iki. Gage putusana. Aku sing bakal mutusi saiki ngene bae. Ora usah dadak kakean gunung tanpa guna. Koko Prabu. Nggih. Menawi Koko Prabu kepengin boyong Sembadra badhe kadhaupaken kaliyan Bresrawa. Ya. Monggo Koko Prabu nalika semanten ingkang dawuh Yai Prabu Duryudana. ingkang nampa penangise si Bresrawa wekasan Yai Prabu Duryudana dawuh karo aku supaya boyong Wara Sembadra. Werkudara sing dawuh sapa? Barep kakangku sing dawuh. Lah iki ngene. Supaya aja nganti dadi dardah saiki ngene. Sing padha ngarepake Sembadra kudu rawuh dhewe menyang papan kene. Tegese yen Koko Prabu Baladewa menika ingkang ngutus Yai Prabu Duryudana inggih Yai Prabu Ngastina ingkang kerawuh piyambak wonten Ndorowati. Yen Werkudara sing ngutus ya kuwi Yayi Puntadewa, ya Yayi Puntadewa sing kudu tekan kene. Lho, dadi kudu tekan kene dhewe-dhewe. Kudu tekan kene dhewe. Iya. Ngandel ora? Mboten menang jago kula. Sampeyan kalah lho. Iki ngopo ta iki? Patih kok senengane ngabotoan ora. Ha nggih gayeng-gayeng supaya mboten ngantuk. Setyaki Mboten dawuh. Werkudara iki nek karo Koko Prabu kaya ngono. Satus aku nuldatun jeluk saking dampar kencana kenampit gambaran gading. Kadhangen sanggaring Promban Ceti, manggung ketanggung Joko Paloro ing samping ngambil upacaraning keprabon. Gawe sedaya saking Mandra tindak nyosri Narana lamun katiron saking Mandrawa. Kaya tansah sesanti kamulyane. Tindak mriki. Ngopo lho? Apa anggepe aku wis kaya ngene iki aku kalah karo Werkudara? Apa anggepe aku kalah karo Werkudara? Minggila Kresna. Apa kira-kira Werkudara kuat nadahi Kyai Nenggala? Wah, tibano. Ayo rene. Wis ta. Wis. Sencaki ngopo? Kok mboten sios mriko Nyai Mas? Ana juragane. Wah, tiwas nggawa ember. Anu ngopo ajeng nggih kula tutuki men gayeng. Wah. Ngopo Boten padhake sak pepadane ora trimo. Aku ya ora bakal wedi karo kowe. Aku ora bakal wedi karo kowe. Ayo, nek pancen wani meneh yo. Kuat nadahi Nenggala. Arep aku wis kaya ngene iki aku rung kalah karo Werkudara. Ayo, nek pancen ngajak perang karo Baladewa, ketono kasudewanmu. Wah, jakal. Panjenengan ora sampun sepuh to? Kendel. Kula rak sampun dawuh. Sembadra dipun boyong kenging ning ngembetaken kedah rawuh piyambak wonten Ndorowati. Koko Prabu dipun utus Yai Prabu Duryudana, Yai Prabu kedah rawuh piyambak wonten Ndorowati. Werkudara diutus Yai Punta kudu rawuh dhewe ning Ndorowati. Nun sewu. Sing dadi regejegan menika menapa? Akon Kurawa kon njotosi aku, ya ora. Aku ki rakon. Wah, serak lho suwek cangkemmu. Wis to. Wis to Werkudara wis. Nuwun sewu, sakmenika kula tak nyuwun priksa. Sakmenika jujur kemawon. Koko Prabu dawuh kalian Kurawa. Ora, lho. Werkudara gene ora. Dursasana
nyegat aku nantang gelut karo aku. Lho, menika Dursasana nyegat Werkudara. Aku ki ra nggawa Kurawa, mung nggawa loro. Dursasana karo Kartamarma. Ning panjenengan ndhawuhi. Heeh. Oh. Pripun? Mengko meneh embere delikke dhisik iki. Menika lepat Koko Prabu, sak menika panjenengan kedah nglenggahi anggenipun sepuh. Terus samangke kula takon. Kula nyuwun priksa. Gunane apa to dadak nyegat Werkudara iki gunane apa? Aku kuwatir yen tadi Sembadra diboyong ning negara Ngamarta. Sakmenika ibaratipun kadi adu landheping pacul, sapa sing landhep inggih menika ngedugi mboyong Wara Sembadra. Wong padha-padha adoh parane Ngastina ya adoh, Ngamarta ya adoh. Rak mingkari dhisik-dhisikan to. Sing rawuh dhisik ning Ndarawati sapa? Sing nembung dhisik sapa? Mangke badhe kula aturaken langkung-langkung mangke Sembadra kula tanting menika nderek pundi? Upama nderek Ngastina Ngamarta ngalah. Ning nek nderek Ngamarta Ngastina ngalah menika rak sampun rampung perkawisipun. Lah kok dadi digoro gejegan barang iki ngopo? Werkudara barang kuwi Ora marai. Sing marai kakangmu ae. Ndel-ndelke dumeh duwe nenggala. Nenggala ngono aku mung tak nggo nyelumbat kambil. Kuwi apa ora nyerek-nyerekke kuwi? Apa ora nglarang-larangke? Nenggala ki pusaka kadewatan tamake gunung jugruk segorasat. Paringane Sang Hyang Bathara Brahma nggo nyelumbat kambil dengkle atos. Kuwi jenenge tembungmu ki ya nglarani. Nenggala yampuk kok mengko nyelumbat kambil iki apa? Lho dindel-ndelke. Didu karo gada rujak para sengara menang. Kepuk nganggo gada gepeng modal. Padhake. Siagu kuwi. Iraten iki Kakang Udawaya ora bakal wedi Satriya Jodipati. Nek ming nenggala nggo ngopo? Kakang Udawa ora sampe melu. Glandang nenggala. Kok aku barang disalahke ngopo iki? Iki dadi perkara lho carane. Lho. Wis kowe minggato iso ora kowe? Bebarung sinang lho senengane ora. Wadah iki niki ming nutuki ember kok disalahke. Wis cukup cekap semanten kemawon. Yo, Kundur wonten Ngastina. Prabu Duryudana dipun boyong. yo. Werkudara Nggih. bali ning Ngamarta. Yo. Wis ora usah dadak perna-perna. Yen nganti dipindho kongkonan Kurawa nyegat dalan luruk negaramu. Semangkean. Jake opor. Mutar. Syukur. Wonten menapa to Kakang Prabu? Kowe ora weruh. Wong ki nek gleleng ki entuk dosane saka sing gawe urip. Ora weruh mburine wit jati, jegluk wit jati Werkudara. Mliwi kok. Wis to wong kowe sing ora ngematke kok nyalahke wong liya. Sing jenenge wong gejegluk ki rak mergo kowe ora setiti to. Kok ngluputke. Ngece ora ngece, mboten to ora ngece kok. Aku ngerti lek guyu. Guyu ora entuk. Raden, Oh. Prabu Baladewa mesam-mesem. Oh, sing tumbak jujukan wis mangke Udawa kula sing ndukani, napa to? Kula sing ndukani Udawa panjenengan boten sami kondur. Yo. Tak nganti Yai Prabu Duryudana. Iya, kok Prabu ngatosaken. Yo. Nganti kahanan kedadian kaya ngene mergo saka pokal gawene Si Arjuna ninggal kasatriyan, ninggal negara Ngamarta mongko tanpa pamit. Wekasan Sembadra nganti purik marang Praja Indrawati. Mri kasinggihan mekaten kepareng paduka. Dimas. Ndak kira babaring lakon iki ya mung ana Praja Indrawati, mula pun Kakang ora bakal tindak menyang endi-endi. Pun Kakang bakal nunggu babaring lakon iki marang Praja Indrawaka. Lah ngaten kula namung nderek kersa paduka Kanjeng Sinuwun. Kakang Pati Udawa wonten timbalan.
tatanan para kawulanan para wadyabala ing padha kesempyok ing ngaradan awit pengamu ing Siwerkudara iki mau. Beri. Sawise mengkono ndak timbali swanana Projeng Ndrawati ngancani marang wonten timbalan ing adawu. Sepira gedhening kalumputaning ingsun diagung pangaksama nganti kalipyan jejer lenggah dampar keprabun sinebu sangganing para wadyabala ewadene hambrum ngundha marang angen-angen ingkang tan bangkit pinambeng wekasan bingung bingleng kenganglangan paran marga ingkang kudu ndak lakoni mati. Nuwun sewu pangandika ing padung kados mekaten menika mracenani bilih wonten gegebeganing raos ingkang nedheng dipun raosaken dening Paduka Sanata Dioji menawi ngabdi dipun parengaken ngawuningani mugi ambabarana dhateng ing ngabdipun Patih Danupaya. Patih wonten timbalan ingsun dadi nalindra ning rancang gribik dina samengko mbawahi saking para nayaka punggawa lan apa dene kawula ingkang padha mapan ana ing rancang gribik monggo ora kaya ing kelakon dina iki mara gagita sawangen akeh para kawula ingkang padha nandhang kesusahan akeh kawula ingkang padha nandhang kapitunan iya kuwi ingkang wujud putri saka ing negara Ndrawati kang aran Dewi Wara Sembadra. Nanging paran marga nggonipun jeneng ingsun bakal ngupaya jernyatane ingsun lagi iki ngawuningani ana wujudan sarta titah ing ngaran Dewi Wara Sembadra. Mula pate lamun sira ngawuningani paran marga ingkang anjuk marang negara Ndrawati sira matur marang panjenengan ingsun Patih Danupaya diweji semban kula miturut pawarta ingkang sampun kula tampi negari Ndrawati menika mapan wonten ing Nusa Jawi wontene di Kurdakura reka kiri Patih Danupaya wonten timbalan duh nyono cerak nyono ratu ngrancang gribik ora gelem budidaya kanggo waluyaning negara ing ngrancang gribik. Mula kang sangka kuwi ora duwe niat panjenengan ingsun ngutus marang sira Patih Danupaya malah ingsun dhewe ingkang bakal tedhak marang Projeng Ndrawati. Amung sira Patih aja nganti adoh-adoh lawan tindak ingsun. Nun ngestaken dawuh lamun Ratu Ndrawati ora maringake Diayu Wara Sembadra marang Prabu Sasra Kandhawa bakal tak ukur jembar rupaking negara Ndrawati sarana landheping pusaka lan sarana atos sing balung mleting kulit Patih Danupaya. Ya kadang kala iki ngeling-eling sing wis ndak do lali. Engko nek kuwi terus ndak ora do digatekke terus engko ming patok bangkrong kaya ngono. Iya. Wajib kuwi. Heeh. Acara apa iki, Truk? Merti Maliyabara. Waduh, Merti Maliyabara. Saka forum lintas komunitas Maliyabara. Nggo paguyubane akeh banget rek. Apa wae? Tridharma, Pemalni, PPLM, PPMS Handayani, Padma, Pasar Sore, Pasar Sentir, Komunitas Andong. Pasar Sentir isih to? Isih. Kelingan jaman cilik. Ngedoli jarike bapakku. Ngawur. Asli kuwi cerita nyata. Oh. Ayo piyen karang biyen ya. Ya kurang ajar kuwi jarike wong tua barang didoli. Golek Dik. Jaman semono isih umur pira? SMP aku. Oh. Ayo kalah karo kakang-kakangku kan njaluk Dik mesti kalah karo kakang-kakangku. Jarike tak dol. Tonggo udut. Waduh. Ayo ora apa-apa, jaman biyen ki dadi kaca benggala ya, Gong. Ayo. Merti Maliyabara dalam rangka mendukung pemilu damai. Ayo, kuwi apik. Mula tenan iki asli iki wis kudu dicamkan ning pikirane dhewe-dhewe ya, Tru. Wis ora usah perlu padha regejegan wis ora apik. Congkrah akibate apa? Ya. Entuk-entukane apa kok akibate apa? Entuk-entukane apa? Cerah entuk-entukane apa? Ya. Wong ora urung sesuk nek rampung pemilihan ya
piye engko sasi rong sasi ya damai meneh. Mula wis rasa dadak perlu digawe angel. Ngono ya. Heeh. Beda klambi ora masalah. Ya. Beda atribut ora masalah. Iya. Pokoke rukun kaya nek beda kelamin kae lho, Tru. Ah iya. Ya pancen ya ngono ting glenik ora karo-karuan ngono kae. Muga-muga kabeh iso rancak ya, Gong. Sing dijaluk pancen ngono, uga aja nganti golput. Iya. Lan sing luwih prayitna ngati-ati, aja gampang percaya karo berita bohong utawa hoax. Iya. Kuwi mergo ana hukume. Nek kowe entuk berita ora tok teliti luwih dhisik, ora tok genake luwih dhisik, terus tok share. Iya. Neng media sosial, nah barengan ora nyata, wah wis kowe kena hukum. Ana hukume saiki. Ngono. Negara hukum iki niki. Ah iya. Apik ku. Sing diomongke Bagong iki pancen bener. Mula kudu sing ati-ati, sing prayitna ngati-ati. Ya sapa wae. Ya. Ngono ya rek. Heeh. Wis ora perlu kampanye nganggo knalpot di blombong. Ya. Jane saka Bawaslu iki kudu menetapkan peraturan kena kampanye ngepit modar. Ora ana sing melu yakin iso mumpluk. Heeh. Ha iya ya ning jane ya apik lho, Gong. Lho, sing jeneng kampanye damai kan seperti itu, ngepit. Oh, Mamerke atribute digawe atraksi kaya paweh ngono kae. ya. Masyarakat seneng, sing do nonton ya ora ana rasa kuwatir. Ah iya. Amula saiki wis ora ana wong delok kampanye kok do wedi. Ah iya. Do glombor ora karo-karuan digawe sing alus, sing lembah manah, simpatik karo ben iso membuat simpatik iki carane piye aja malah membuat onar, aja malah membuat geger. Iya. Mesake masyarakat kiwa tengene. Iya. Nek do bandem-bandeman terus kesalah sasaran kena omahe wong, kena kacane wong mongko kowe ora melu kampanye, ora ngerti dodok salah ing perkara apa ora mesake. Ya. Mongko nek tuku kaca ya wonge ngrasa tenan, tuku gendeng ya wonge ngrasa tenan. Iki nek dinggo nek do ngono kuwi. Ora nuruti karo wudele dhewe. Ah iya. Ya pancen bener ya ning. Iya. Sing dibandem omahe pecah kacane. Ayo monggo ora melu ora ngerti apa-apa. Monggo sing pecah kacane, pecah gendenge kuwi nyambut gaene rekoso. Ora kaya apa ora mesake, apa ora malah gawe kapitunane liyan. Hati nurani dipake. Iya. Ya pancen bener ngono. Muga-muga mulai iki para kabeh pedagang saka Malioboro padha mendukung ya kuwi pemilu damai. Wis kudu pemilu kudu damai. Malah kepara nek pancen ngerti provokatore, cekel bareng-bareng. Ya. Masyarakat duwe kewajiban mengamankan pemilu juga. Ya. Pancen bener kok. Ya. Iki wis ora nganggo Mimin Apri, ngene biasane Mbak Mimin Mbak Apri iki nek metu ya wis ming limbukan tok. Heeh. Iki apike golek bancine apa piye? Aja. Dandani wedok men supaya gayeng iki oke lho iki. Kok oke ora. Ning nek ora iso nembang malah gilani ora. Ngono kuwi duwe kudu duwe anu darah seni utawa duwe niat budaya. Sing ora duwe niat budaya ya ora bakal iso kaya Mbak Mimin Mbak Apri kaya mau ngono kae mau. Ah iya ya, Tru. Embangane ra ono bancine? Iso ana. Solikin wae. Dandani wedok gebuke. Lho. Dandani wedok terus digebuke lah. Ya. Ya nembang sing kepenak, Reng. Ayo. Tembangan sing kepenak. Ya. Iki di streaming lumantar channel Dalang Sena. Oke banget sing isi keparan nonton. Ki mau tak tileki arep gara-gara mau isih 3.000 luwih sing padha mresani. Ya. Mula aja kendho semangate, Tru. Iki ora dina prei mula ya para rawuh akeh sing wis padha kundur kejaba sing padha sesuk nyambut gawene mangkat kawan utawa pancen ya ora ndek gawean. Ha iya. Iso do ngebiar. Nah sing gaweane mlebu esuk ya genah jam 1 jam 2 wis do kundur do ngaso. Ha iya. Ayo rek nembang sing kepenak. Oke. Wah, iki beberapa ada yang ya ora anyar ning janjane biyen tau nyindeni aku. Zaman semono ning saiki wis Mbak Wahyu Krisnawati. udu.
Ayu Krisnawati, Udu Wayu sing nomor loro saka kono kae. Nomor 4. Oh. Sing menik-menik kuwi. Mbak Wahyu Ningsih asline jenenge. Heeh. Saiki sarang-arang nyinden wis dadi guru. Oh. Guru SMKI. Ya syukur ayo gajine per bulan nyinden ya urung karuan. Iso rancar. Ha iya. Ya nek ana sing nanggap nek ora. Mrongos. Ha iya. Kula luwung dadi guru. Ning ya ana sing arep dadi guru metu ngeboti nyeni ya ana. Oh. Sing ngendang kuwi dadi PNS e trimo ngeboti lek ngendangi aku. Ha iya. Saking tresnane karo aku. Karo iso ilar-ilir ngeterke sinden. Sing ngetuk tak takoni nganti ndredeg awake. Jujur kowe aku ngene. Nggih Pak kula jujur saestu Pak, sumpah demi Allah Pak. Nanti wonge ngalir Pak. Ora iso ngapusi aku, ora iso. Iya. Wis ora apa-apa. Ayo karang yo nek sing metuk telat ngono kuwi ya kudu golek keselamatan. Ha iya karang aku nek ngedolke sinden. Cita iki tak sawang mau ya wis ana awis tentrem lho, Tru. Mbak Cita wingi nang Jakarta mandek nang ngarep Taman Mini. Iya. Anu Pak apa sih? Ngojek Pak. Waduh, yaene Jakarta iki gawat e. Bareng ki mau wis ketemu aku wis tentrem, ngono kabare aku ora tentrem. Ya nek Jakarta iki gak anu keras lur. Lor telur. Iya. Ha iya bener. Mudhun cintai atiku tratapan. Ini ya wis tak tentrem bar iki mau wis ketok alhamdulillah bocah wis tekan Yojo. Iya. Ngeculke kok Jakarta. Gawat e. Aja kok ning Jakarta, ning kene kowe ra aman. Muni yahene bali dhewe ngene iki jan. Iya, ning saiki wis rada suda. Biyen pancen ana kondange klithik kae ya gong. Ah iya ku ya pengisro. Marai aku wedi lunga bengi. Ha iya. Ha iya ya syukur nek wis slamet tekan omah. Aku tak nyoba suarane adikku wedok sing wis suwe ora ketemu. Ya. Ya ketemu ning anggere tak jawab kok mesti Endo, tak jawab Endo. Endo, aku ya ngono. Suwe-suwe ra keneng aku ya. Endo kaya ngapa ditelateni ra. Ha iya. Mbak Wahyu Ningsih. Ya, men ngaturke apa? Jineman. Jineman lalap karo Mbak Wahyu, guru SMKI. Ha iya. Ana sing pinggir dhewe iki kok isih mini-mini iki. Ah iya dene Mbak Wahyu kae. Oh, jenenge Mbak Yuni. Oh, iki wis ben dandan tok wae ora apa-apa. Ya. Karo ajar mental. Ya. Karo ajar notasi. Heeh. Arang sinden ki nek ora persiapan. Tutuk ketuk jase. Wong arep lagi ajar kok dilirak-lirik gundule atos. Men pinter sike. Iya. Bocah isih cilik kok men pinter, men sembodo le nyindan anggo lagi. Ha iya. Sapa-sapa kok ambok nglirik Prastiwi kae. Demen dikempo kowe. Iya. Saiki wis isi ya nak ya. Nggih semester 1. Kalih semester kalih. Biyen melu aku pisanan ki SMKI. Iya. Saiki wis semester 2 wis jurusan karawitan. Iya, ya syukur Pak. Aku seneng nek ana bocah cilik do sekolah ning seni ngene iki ya, Gong. Nyenengake. Anakmu barangku ya kudu dididik ning seni. Anakku sing cilik ki malah cita-citane ki dadi guru PAUD. Lho. Oh to. Talangane nak sesuk joget ya. Anakku sing gedhe wis ora gelem seni nang nggon Jawa, nang nggon seni modern piano. Ya. Sing lanang ki mulai gelem dolanan wayang ning kamar ning dikancing. Ya. Isin karo kowe ngajar mayang tok delok ya isin. Isin. Wong mayang tak rungokke kok njaba kok bahasa Indonesia.
Ya wis men ra apa-apa suwe-suwe ra ya apik. Iya. Bagaimana kamu? Ya tidak apa-apa. Iki anak dalang nek kulino ngegame ya ngene iki. Wayang basa Indonesia. Iya. Ha sing cilik tak kon joget kok, "Mau aku tuh mau jadi guru." Oh ya, pada ibu. Enggak, ibu kan dosen. Aku mau jadi guru anak kecil-kecil, PAUD. Oh iya. Wis pokoke ayo genti dilatang nang Pekanbaru kono. Guyang dumang kok guyang dumeh. Karang ya wong tuwa ki iso ming sriwang-sriwing ngrungokke omongane cah nom-nom iki ora ada. Sing sportif aja nganti apa jenenge pesimis dan optimis. Satu kemungkinan edukasi yang edupak. Ayo. Edupak nggo adus kuwi ayo. Ayo radong nek ngrungokke iki. Janjane tumrap aku sosialisasi apa-apa ki rasa nggo basa sing tirik-tirik ya, Tru. Basa Jawa utawa basa Indonesia sing iso dipahami masyarakat. Mergo masyarakat semene akeh kuwi ora kabeh mengenal kata-kata modern. Ya, mula kudu aja dumeh. Dek iki profesor utawa dokter pidato terus ya kita harus edukatif menghadapi semua komponen-komponen yang akhirnya akan menjadi sesuatu yang menjadi primitif. Iya. Wong sing ora dong, sing umur 50 munggah ki apa iki komponen? Komponen ki apa ya, Pak? Takon jejer. Ayo sumbu. Komponen sumbu. Pas saking nggon kompor jenenge komponen. Malah ora dong nek monggo sareng-sareng mari kita jaga perdamaian, mari kita jaga kerukunan, mari jangan sampai menimbulkan emosi amarah yang meledak-ledak. Iya. Yuk. Wis urung lek ngomong, tandane. Kowe ngenteni lek ngomong to. Engko darane ora kei kesempatan kowe. Mbak Cita, ya. Engko bar Mbak Cita terus kur-kur. Heeh. Saiki sing Mbak Cita semen bawa. Ha iya. Mbok menawa saka Jakarta ra iso basa Jawa. Lah iya. Ameng pirang-pirang dina iku. Kanca-kancaku ki gleleng e. Kancaku ki paling modern seluruh wiyaga sak Indonesia. Wo. Anggere muni mayang adoh ngono kuwi tekan Kebumen mandeg ya basane ngapak kabeh. Wo. Iki ngendi Kebumen aja kaya kowe langsung ngono kuwi. Engko tekan Bandung mandeg leren ngopi ya kumaha di dia. Wah, tekan Jakarta ya wingi nang pondokan bahasa Indonesia kabeh. Mula wondo lunga wong radong. Ayo. Dadi api Lendro wae. Kaya arep pelok iki suarane. Tanpa dahar, tanpa nendra. Sing jeneng wong tresna ki ora mangan ora turu wae. Tetep ngelih kok, Tru. Ah iya. Terus tanpa dahar, tanpa nendra. ane ya sing jeneng wong seneng tenan ki ya tenan, ora mangan ora ngombe ya kelakon tenan ya, Tru. Ah iya. Sinetron. Mangan ya ngelih tenan kok. Kok ngono oleh gagas kok banget-banget kok. Ha iya, ning ya kadang kala ana sing melo, Gong. Wong ki gampang melo anggere ketaton atine sithik terus ora mangan, ora turu, terus ming ngedep fotone. Yange suwang seweng. Ha iya. Nek kowe ora apa? Nek arep tak depe apa? Difoto bojoku ki ya elek. Disawang langsung ya ora penak dadi wis ora bakal melo aku. Ketak Kiai Semar. Kula dhewe nggih mboten ngerti. Lah sang tapa niku kenging napa lah kok awake tukul gudhit. Kados mekaten ngemunanah kabeh. Sak awak. GO terus. Wus, ngemerah. Wah, antil mencelat kowe. Aku dadi penyakite kok kaya ngono ya, Tru. Lah iya. Binahong apa kuwi?
godhong binahung kuwi biasane ampuh. Ndara mang pados godhong-godhongan teng wana sing supaya iso anu napa didamel waluyanipun ingkang Rama. Wis budidaya ora kurang-kurang Bagong. Nanging semune pancen wis madal sairing usada Rama Penemban. Upami Rama Penemban menika ngertos menggah jejampi menapa ingkang dah kula upati. Kula aturi paring dawuh nadyan tekan lak-lakaning naga minggarga paribasan kedah njegur telenging samudra. Kula mboten badhe selak Bapa Penemban. Mas Tunama sidam sengaring bawana langgeng. Sunggata kula wonten paring dawuh. Kowe tak caketake nang kene iki janjane supaya kowe midhangetake apa sing dadi ngendikane bapakmu ya Ngger. Inggih. Dawuhing Jawa tanggonku duwe lara iki bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to aku kudu diborehi ya kuwi wujuding layon sekar. Kagungane sawijining putri sing lair ana ing dina Anggara Kasih tanggal 1 sasine Sura. Laire putri mau sungsang utawa kalumusus ya mung putriku ingkang bisa ngusadani marang larane bapakmu Sunggata. Siwa Semar kula boreh layon sekar kagungane putri ingkang lair Anggara Kasih tanggal 1 sasine Sura. Monggo putri mau kalumusus utawa laire sungsang. Sapa Ndara Gareng? Ah ora ngerti. Sapa, Tru? Ora ngerti. Sapa, Gong? Bojoku. Bojomu laire apa? Kae malam sura, Ndeng. Mula bentuke kaya demit. Dapur murah. Ngono omong kok ngawur. Den. Mboten wonten putri ingkang remen boboreh layon sekar. Saenget kula lho. Saenget kula kejawi dasaripun lairipun tanggal 1 Sura tur laire sungsang tegese kalumusus dinane Anggara Kasih menika namung putri saking Mandura. Sakniki mapan teng negari Ndarawati inggih menika ingkang pewangi Dyah Ayu Wara Sembadra Ndara. Miat langening kalangguan aklar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiga Rama Penemban sampun terwaca dawuhipun Kyai Semar saged manggihaken inggih menika putri ingkang lair wanci Anggara Kasih tanggal 1 wulanipun Sura saha kalumusus utawi lairipun sungsang. Mboten sanes kejawi namung putri saking Mandura ingkang lenggah wonten negari Ndarawati ingkang namipun Dyah Ayu Wara Sembadra Premban. Syukur Sugata yen kowe ngerti. Malah babar pisan aku titip gendhaga iki ya aturna marang putri sing jeneng Wara Sembadra. Nanging gendhaga iki aja nganti dibuka sapa wae wondene ingkang prisa ya mung Sang Dyah Ayu Wara Sembadra mau. Putut Sida Lamung iki kasinggan mekaten. Wigatine apa? Awrat-awratipun tinangisan dening adi kula pun Dewi Pratawarna anggenipun nyumpena ngladosi dhateng jeng satunggiling satriya ingkang namipun Bambang Sunggata menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun mriksa paduka menika sinten teka dipun dherekaken Panakawan sekawan cacahipun. Kakang Semar kepiye? Pun bloko mawon ajeng napa dinut mawon. Ndak malah ora rampung-rampung. Iya Siwanaya Ntaka. Putut Sida Lamung yen wonten suka laning pegari jenandika Raden nuruti dhateng
menapa ing dados pikajenganipun adi kula pun Pratala Retna. Samangke kula suwun paduka Raden kepareng mamengku garwa dhateng kadang kula. Kosih Sida Lamung. Tepung wae durung, ketemu wae ya durung tau. Teko kowe pasrah kelawan kadangmu Taruna Dewi Pratala Retna. Ya ta yen mengko jumbuh lan mathuk kelawan penggaling Sunggata. Yen to nganti ora cocok lan ora gathuk apa kang dadi atine Bambang Sunggata kepiye nggone bakal nglakoni. Ora ana wong kang mangun bebrayan tanpa landhesan rasa tresna lan rasa gathuk ing antaraning siji lan sijine. Ngeling ngono lamun keplok kuwi ora mung tangan siji nanging kudu tangan loro. Mula kang sangka kuwi luwih becik. Apa ora mbok tepungake dhisik antaraning Sunggata lan adimu Pratala Retna. Kula trimas paosaken Raden. Apa iki adimu wadon Pratala Retna ing kasinggihan menika kadang kula pun Yayi Dewi Pratala Retna. Pratala Retna ana dawuh menapa Kakang Sida Lamung? Iki Bambang Sunggata ingkang mbok goleki lan kowe njaluk tulung karo kadangmu to aku supaya ngupaya lenggahing Bambang Sunggata. Saiki wis ketemu lan keparenge Bambang Sunggata kepengin ngerti kaya ngapa wewujudane adikku kang aran Pratala Retna. Nuwun sewu, Raden menapa penggalih panjenengan mathuk menawi nyumurupi dhateng kawontenanipun adik kula Pratala Retna. Mathuk ya, Truk. Kudu kowe. Kudu kowe. Lah sapa? Ndara Bambang Sunggata kok kowe nggo iki apa-apa gathuk. Iya. Ah tak kira nek mripate nyawang aku, nyawang-nyawang ora. Wonten paring dawuh Raden. Apa pancen kepara nyata sing dingendikake kadangmu ya kuwi Putut Sida Lamung? Mboten wonten lepatipun jernyatanipun paduka ingkang kula upadi saha paduka ingkang kawasa ngrubuhaken bebeteng jiwa manahipun ingkang abdi pun Pratala Retna. Ya yen to pancen kaya mengkono Den Sranta sawetara sabab Sunggata isih duwe pakaryan lan kewajiban ingkang kudu ndak rampungake. Monggo yen wis purna netepi kewajiban si Adi bakal suka parisuka kelawan pun Kakang nancepake rasa tresna ingkang wis jumbuh nyawiji tetunggalan ora bakal bisa dipisahake. Aduh Raden, persasat kadisi raming tirta wayu sewindu manah kula midhanget sabda pangandika paduka ingkang kados mekaten. Lajeng kepareng paduka kados pundi? Aku tak nerusake laku lumarap ana ing negara Indrawati. Ndak jaluk entenono kahanane iki kelawan dulurmu lanang Putut Sida Lamung. Sunggata ora bakal mlinjani kelawan sumpahku. Sunggata ora bakal mlinjani kelawan katresnanku. Sapurnaning kewajiban aku dhewe ingkang bakal methuk kowe Pratala Retna. Inggih Raden, aing ngaten ngestu padha. Ora ana mlasu Japa Kresna. Inggih Werkudara Padararja. Yo slamet teko aku. Nuwun sewu. Ingkang sekawit Koko Prabu Mandura rawuh wonten negari Ndrawati paring dawuh bilih Yayi Duryudana ngeparengaken sarta kepengin sanget mboyong dhateng kadang kula pun Mara Sembadra badhe kadhawuhaken kanpun Burisrawa nitik mendranipun Arjuna ingkang sampun tigang candra mboten dipun mangertosi wonten pundi lenggahipun kadang kula panengah. Nggih kasinggihan mekaten kinarya milujengaken dhateng asmanipun Koko Prabu Ndrawati Koko Prabu Mandura tuwinipun Wara Sembadra sampun ngantos dados reraosanipun dhateng kawula. Mila dinten samangke badhe kula jodhoaken kaliyan pun Burisrawa lan dipun anggep kemawon bilih Janaka sampun sirna wonten pundi papanipun kula mboten mangertos. Lah kanthi kaya mengkono cetha Kresna apa sing dadi ucape Baladewa sore mau aku ora ngapusi yen to Yayi Duryudana ingkang ngersakake
Sembadra bakal didhawuhake karo si Bresrawa. Mula rasa dadak walang ati. Dina samengko aku ing ngeluwe dhisik sowan nalika semana, mestine Wara Sembadra bakal mbok paringake marang pun Kakang. Koko Prabu mesaken dhateng para Pandhawa ingkang rikalenggan sakmangke ketingal gotang. Malah boten ngomongaken Arjuna ingkang mindran. Klebet para putra sawetawis ugi nilar dhateng kasatriyanipun mila sampun ngantos Koko Prabu mentala dhateng ingkang rayipun Punta keparenga Sembadra badhe kula boyong dhateng negari Ngamarta. Resna kakangku, perkara iki rasah disik-disikan ning gumantung karo Kresna kakangku mbok wenehke sapa. Yen mbok paringke karo barep kakangku tak boyonge Sembadra ning negara Ngamarta. Perkara eneng sing ora trima, rupak wani, jembar wani, padhangane wani, petengane apa meneh. Wis. Wis Werkudara wis. Tembungmu kuwi senengane nyocok karo penggalihe Koko Prabu Mandura. Pancen tak sengaja nek urung tutuke esuk iki. Lho kosek to. Kosek ngono. Ora Prabu Mandura kados pundi? Mboten kados pundi-pundi Kyai. Sampun kajengipun swaranipun Werkudara niku pancen nganten menika. Ning nyatanipun Werkudara sajake kaya ora nrimakake yen Sembadra diboyong marang negara Ngastina. Padha wae kowe ora nrimake yen Sembadra diboyong marang negara Ngamarta. Kresna kakangku kudu bisa menehi pengadilan yen ora iso adil. Wah, aku ngamuk ning Ndrawati. Nyatane ning ora kowe sing nengahi ora bakal bisa rampung perkarane mula coba matura. Sing cetha men dimidhangetake Yayi Duryudana apa dene Yayi Puntadewa. Ing antaraning Ngastina lan Ngamarta endi sing bakal mbok pilih? Yen Kakang Prabu ndhawuhi kaya mengkono aku tak prasaja. Ternyatane Sembadra ora tau dura karo sapa-sapa. Yen abang tak kandhake abang, yen putih tak kandhake putih. Aku nang Ngastina ya ora mathuk, ning Ngamarta ya ora cocok. Sembadra, tembungmu ingkang mengkono mau bakal mbibiti dumadining Pancabakah antaraning Ngastina lan Ngamarta. Kowe aja matur kaya mengkono Sembadra. Kowe kudu duwe adeg-adeg nemtokake pamilih. Yen ning negara Ngastina kowe ora bakal kapitulan warga, kowe bakal tak rabake karo si Bresrawa. Ning negara Ngamarta kowe tetep dadi randha, kowe tetep dirasani dening wong kiwa tengen. wah, sapa sing wani ngrasani Sembadra? Wah, geceke sirahe. Ora usah wedi yen pancen madhep mantep tekan negara Ngamarta. Wah, jenenge Wara Menika wingking saking pertapan Banjarmlati. Atmajanipun Begawan Sida Lancang. Nami kula pun Bambang Sunggata. Lho, kowe Bambang Sunggata kasinggihan mekaten. Wigatine apa dene kowe sowan ning negara Ndrawati? Kacariyos tiyang sepuh kula menika nggadahi sesakit ingkang madal saliring usada. Dinten sakmangke tiyang sepuh kula Bapa Begawan Sida Lancang paring dawuh saged waluya nirmala temah jati temah mulya menawi dipun usadani mawi boreh layon sekar kagunganipun putri ingkang lair ing dinten Anggara kasih tanggalipun setunggal wulanipun Sura mongko lairipun kanthi sungsang utawi kalungsus. Miturut aturipun abdi kula mboten wonten wanita ingkang lairipun kados ingkang dipun sebataken dening Bapa Sida Lancang kejawi namung putri saking Mandura ingkang wewangi Dewi Wara Sembadra. Monggo sakmangke Dewi Wara Sembadra lenggah wonten negari Ndrawati. Malah menika wonten titipan wujuding gendhoga saking tiyang sepuh kula kedah tinampi dening Dewi Wara Sembadra. Lan inggih namung Dewi Wara Sembadra inggih kedugi nyumurupi saklebeting gendhoga menika kala wau sinuwun.
Sungguh to kula wonten dawuh Sang Dewi. Apa iki gendhaka sing diparingke bapakmu menyang aku? Inggih kasinggihan mekaten. Namung Sang Dewi ingkang dipun parengaken nyumurupi lebeting gendhaka menika Sang Dewi. Bumi gunjan kancing langit kelap-kelapaton. Lir kincanging risang mawet gandrung kejo tenggalih sang loro ireng ya Sang Bratajaya. Dupyambuka tutuping gendhaka ing mriku katingal busananipun ing neraka nenggih Sang Arjuna. Dadi pepes bayu kang tapis melayu-melayu sipat kuping sowan ngersaning panjenenganing sun mongko tanpa tinimbalan. Sorak mawrahan manengker gumuluk wonten paramuka ngakunipun saking negari ngerancang gribik ingkang jejuluk Prabu Sasra Kandhawa miwah Patih Danupaya sami kepengin boyong dhateng inggih menika Gusti kula Dyahayu Wara Sembadra. Kula sumanggaken dhateng jengandika sinuwun Kyai Duryudana wonten dawuh. Koko Prabu nggih. Sinten ingkang saged ngenduraken mengsah boyong Sembadra? Koko Prabu bidal. Monggo Kyai. Iwo. Yen nganti kelakon mundurke Prabu Sasra Kandhawa. Sembadra bakal dadi kukupaning wong Astina. Werkudara. Nggih. Ora usah bingung atimu to. Kowe ora usah melu-melu lumawan Prabu Sasra Kandhawa. Wis men para Kurawa ingkang tumandhak. Kumandel kapikaning pun Kakang Kurawa ora menang karo Ratu Ngerancang Gribik. Wah, ora percaya ayo ditonton. Ketok lorekmu kowe. Lah kok jebul petunganmu kaya ngono. Ora niku nderek kene iki manut karo bapak ora perkara niku omong digo gojek ngono kok senengane percaya lho ora. Sugata wonten dawuh. Upama kowe tak jokke ning pabaratan mungsuh Prabu Sasra Kandhawa piye? Sinuwun. Menawi kula mboten saged unggul. Lah terus nanging kula caosi meninga bilih tiyang sepopuro Resi Sidolancang menika digdaya kliwat ukur namung imanipun nembe nandhang gerah. Lah terus supaya mari nggone nandhang lara inggih kedah dipun usadani Dewi Wara Sembadra. Menapa kepareng Wara Sembadra kula boyong wonten pertapan Banjarmlati. Saiki inggih menawi mboten inggih nyuwun pangapunten mboten wonten ingkang saged ngasoraken Prabu Sasra Kandhawa nadyan panjenengan badhe kawon. Oh nih lek tak iki mergo pinter ngerti karo kahanan. Arepa sampean maju nggawa senjata Craka ora bakal iso menang. Aku duwe kadang Werkudara, Raden Werkudara ugi kalah. Oh. Niki asli niki nek omong. Ndara Werkudara arep gleleng kaya ngoten. Le jumeneng sikile ombone ra jamak-jamak tetep kalah. Lah yo men mecah ndasmu aku iso. Ya ora ana hubungane. Jenenge kalah kok njur mecah ndase Petruk ya iso wae kok ya. Wah, kalah yo men. Sembadra opo Kakang mrene yo? Oh, wis ra ono paling. Paunut ngomong lho. Petruk cangkeme ya lolo tungkak. Apa ming muni ora ono iku. Kok sarwa salah karo mangsaku. Wis coba bapakmu kuwi. Rama menika Dyahayu Wara Sembadra sampun dugi mriki. Monggo Rama malah menika nata Ndrawati nyuwun sabiyantunipun Kanjeng Rama kepareng wamejahi kraman namipun Prabu Sasra Kandhawa ingkang badhe mboyong Wara Sembadra. Sugatahe. Nggih. Aku malah seneng nek dijokke ning peperangan. Wis bentang modar malah ora ngrasake lara kaya ngene iki. Ana perkara ajeng kepengin modar mbok mau ngombe obat pel. Malah terus mati ora. Aku gelem dadekke jago ning syarate aneng. Syaratipun menapa? Aku tekan Ndarawati kudu sing gendong Sembadra. Ora leman iki. Aku gelem dadi ratu barang ki ngopo? Tobat menika kedah kados pundi? Wong nyatane pendak-pendak ning Kasatriyan Madukara mesti ditinggal lunga gregeten ya kula lunga sisan dadi ratu.
Pinane dadak dadi wong tuwa penyakitan barang apa? Awake saru-saru dadak penyakitan. Sing dadi ratu mau sapa? Kula Kakang Mbok. Mula kok mungsuh pendhitane kalah. Sing dadi pendhita sapa? Aku. Memper. Ling gulung tenanan. Nek gulung aku saiki gelem ora-ora. Kuwi nek ngono ku njur piye? Ora penak to. Kula niki sing mboten penani kula lho. Iya nika yo nekat ya ya. Serasa cerewet. Wis ben ora apa-apa. Ora apa-apa ning terus Kakang Mbok sebutane kula mboten gelem mesem kalian kula wonten kasaten Madukara menika njur. Kula menika kaya dhewean ngono lho ora dikanca. Saya bali ndak malah konangan Koko Prabu Ndarawati mengko malah nampa duka. Nuwun sewu Kang Mbok, kula menika mboten menapa-menapa lho Kang Mbok ora lajeng duka kalian kula sebabipun menapa? Kang Mbok lho kok malah mubeng wae menika terus menika Kang Mbok. Kang Mbok monggo lenggah sareng kalian kula. Sing apik-apik. Kok bato, Pak? Janaka, Wonten dawuh. kae iki do ngapa bojomu kae? Biasa. Menika sampun biasa kelampah kados mekaten. Sembadra ya iso kagol atine nek kagol kok melirak-melirok mripate. Monggo Sri Kandi wis njaluk ngapura lah kok. Mbak Yune ora gelem menehi pangapura. Mangkira rukun piyambak-piyambak. Ngaten menika mboten ngantos tunggal dinten. Ngono kok. Inggih. Piye iki? Ngopo wae, Tru? Kok do jagongan ki ngopo lho? Lho, iki mau wis padha babar kabeh critane. Resi Sida Lancang ya wis wujud Janaka. Sasra Kandhawa wis wujud Sri Kandi. Oh. Lah Ndara kula Ndara Sunggata Abimanyu iki lho. Siti Sendari ya goleki Abimanyu, Malik Dewi Pratawarna. Gatotkaca dadi putut Sida Lamong, Antarja dadi pati ing Sri Kandi. Wah, kaya isa-isane do nglakoni ora. Jan. Lah terus ngopo kowe mlebu mrene? Nggih mboten apa-apa memang memperjelas ceritane kok. Ora edan kowe. Ana apa Buris Rawane lho. Wah, wis ngamuk apa-apa dijeboli. Njaluk Wara Sembadra Werkudara. Yo.